Bagong. Wangsareja. Wangsareja dengkulmu mlocot iki. Anu Antarja. Iya. Aja menapa mriki? Nyekel kula to? Kok ngerti? Lho, sing loro wis KO. Sencaki mundur, Gatotkaca mundur. Ngopo kuwi? Lakon bengi iki. Ngalahke Gatotkaca, ngalahke Setyaki. Ayo, kowe arep ngopo, Jo? Lho. Kok Makjo? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ngontor ngono kenal pote ndi? Wah, edan kowe. Ora ngerti karo Bagong. Matamu. Ora ngerti anakku kowe, Matno sastra jendramu watekenan Cijaya kawijayanmu iki delokan Bagong ambles bumi. Endi? Ambles bumi endi? Katosan apa ya lemahe? Ora iso makzleb ngono. Oke. Ambles bumi ora sukses. Berarti rapalku ora mandi. Ning iki deloken. Ngambah Dirgantara. Coba tak sawange. Sawangan ora percaya. Deloken. Aku mumbul tak timbles saka dhuwur. Pecah siramu. Tibano ora bakal wedi. Tontonan. Wah! Kok nama mandi kabeh ya? Ayo coba kaya ngopo? Oh, keluar enggak bilang-bilang. Gak aku nek ngono kuwi. Mah aku. Omong to nek metu. Saling ora ki gereng tok wis. Ngono dadi aku paham. Lah sengit aku. Sengit ngapa? Aku pamer, kowe umuk. Mulane aku metu wong rasane nek dienggo pamer, dienggo umuk ki aku lungguh ning awakmu ki panas. Masa? Heeh. Lah terus piye iki? Iki piye iki? Isih siji iki? Aku sing ngomong, ora usah kuwatir. Maksude? Mungsuhe engko aku. Wah, rame iki. Yo, kene. Nih, duduk depan kene. Ing ridu mangawur-awur-wurahan. Tengarane ngajurit gong maguru gengsa. Silakan. Wong edian. Aku ki wis wayang, kowe wayang kok diwayangke. Ayo,